Nyapo ngempeng? Kapok ngalih kakakmu. Kakak Coki ngalih raleh ngempeng kon. Kasihan kisi-kisi cantik iki gatel. Jadi gak cantik malih ya. Cil? Apa Cil? Nanti mandi ya Cil ya. Kek diobatin ke sayangku, sayangnya mami ya. Gak oleh neratan, yuk tak kanyani neng gini ya, ojek neratan. Cok, ojek neratan kon nyapa ngelamun nang gone kono. Coki, sini. Cok! Coki ngelamun. Bener nih. Arep tak beli no salep iku nanti, sik gatelan. Tak mandi itu tak salep. Kersiin baling walan yuk, aduh soda satu, saya malah gatelan. Gara-gara iki lho, si bodil iki lho, si kokom iki. Iki si kokom iki mbiyen kan teko mburi, mah mburi terus nang mah mburi ku ana iki ne, guys. Ana apa ne? Ana ayame dadi kayak ketularan ayam ngono lho. Iki mbiyen iki. Akhire malah nular nang iku gatele. Sakno. Kok mandi nggih? Karo mak engko tak blikne salep ya. Jeraya wingi aku konsultasi kok mbikne salep 88. Wingi tak golekne salep 88 tek. Engko tak blikno ya. Nggih, sayang. Ini kile aku nyangkruk neng kene melok neng jobong. Kok aku nyangkruk neng pawon wayah masak ngerusui masak. Ruwepot aku kalian. Aku nyapu mah lo, meh ketabrak motor ya.